Hati lho kanca. Iki wis arep tekan daratan, tegas wis cerak. Ya wis cerak negara ngalung. Sing padha wis wis padha. Nah, aku awak ketek-ketek iki nang ora batang nangi aku. Wah, tetak cokoti. Au. Be. Ini dong apa tadi? Kang! Hei! Wih mas, ini mana turun yang ini mas apa? Orang ajar. Orang kita orang ada turun ya kang. Apa? Ini loh, ada kupak cokotan. Wah, hei, ini cokotan. Orang, itu aku. Ini wae. Iki kadek-kadek do sambat loro kafemu saka kono ya to. Heeh. Nang aku ora ngerti aku bar saka ngringono. Mongko awake dhewe do tatu, mongko awake do tatu kabeh. Ning tatune kaya dicokot buta. Ah, cetho nek iki. Iki rombongan kethek kok ana butane, ayo. Wah, iso wae jaman saiki. Sok do nyamar kae lho. Nganggo apa jenenge kostum. Lah terus piye iki? Wis saiki ngene. Kue linggung buriku gini, ketek-ketek do diundang. Terus ditakoni kue ketek jenengmu sapa duwe buntut ora iso mbeker ora. Nek do iso berarti lulus. Nek ora iso ora duwe buntut ora iso mbeker berarti kue dudu ketek. Weh wis paham aku tak ngomong kue ketek-ketek dorene ketek-ketek. Kowe ketek. Kowe jenengmu sapa nek kowe? Iki kula. Tapi kumbang kula. Oh, ha iya bener. Raine teng fletot ngono kuwi. Duwe apa suwiwi. Suwiwi pitik ya. Ade bututmu, delok delok butute. Niki butut kula. Endi to buntute ora ketok? Wah, jeneng niku. Eh, bekar-bekar. Nembe watuk, Mas. Ya wis lulus-lulus ana lulus. Yo, sapa neh, sapa neh? Liane dolor apa, Kang? Heeh, wis ra ono iki. Oh, wis kowe mau nyemplung banyu to, ngerti aku. Awake biruani lho wis ngerti aku munyuk. Kowe iki bali rene nek apa kowe iki? Iki sapa iki? Kleru rombongan, Mas. Wis ketok wis ora ono sapa-sapa iki. Kae kok ono siji. Hei, sini. Sapa kowe ketek to? Jenengmu sapa? Ora sing ketek suarane kok kucing to. Oh, kula pun kapi meong. Kapi meong. Nggih. Okay. Dek butut ora? Nggih. Okay. Duwe butut ora? Nggih, anu. Kula potong. Nek mesti nek ketokan ki ana bekase. Aduh kene. Truk kong, truk kong. Oh men, cepet truk, semua. Oh, rano, rano. Ayo, nek rano kowe munyuk apa tuh? Nggih.
Oh, beger. Oh, nek iki dudu kethek gonggong iki dudu kethek. Tobat, tobat. Pojok buta-buta padha mati kabeh. Ayo, iki Dewi Sarpa kenapa sing ora trima kethek-kethek padha maju kene. Iki Kang. Mbah ya. Kok apek lah iki? Kecut e. Mbah ya, aku ya nganu kok. Neng ngempuk e, Truk. Wis ora. Kethek-kethek wis tak lebokke ning pusakaku kasemekan. Ayo, sapa meneh? Nek perlu Prabu Rama Raden Lesmana telebokke kasemekanku kelakon mati dening aku kowe. Cute ketekmu teh. Iki mesti sengkon Anoman sing biyen tau ngrusak ngobong negaraku ngalengko. Yo. Pancen aku Anoman, kowe Dewi Sarpa kenapa? Ayo ketek-ketek kabeh tok lebokke ning pusakamu. Gage Anoman ya lebokno. Bah tobat, tobat. Ketek putih wae kok ya seneng dilebokke kene iki lho. Maju kene ana lebokke ning kasemen mati kowe. Rupa ingkang wonten salebet ing kasemekane Dewi Sarpa Kenaka. Gya mestuti dawuh Raden Wibisana wonten salebet ing kasemekan sigra ngetok karosan mijil saking anggane Dewi Sarpa Kenaka sarwean jebol dateng kasemekane. Satemah geblak padha sekali Dewi Sarpa Kenaka pecah bareng kalian medaling para wanara saking anggane Dewi Sarpa Kenaka. Satelit. Andaanku padha mati klebuk adiku Dewi Sarpa Kenaka ya dumakaning pati. Keparat. Iki Cedhis Rama wis mentas. Wis tekan daratan negaraku ngalaka. Wah, sedan alas. Soroh nyawa kowe, bangsa kowe Cedhis Rama.
Wah, keparat. Bangsa telek. Wah, ladalah. Hei, cedih sama. Lelek pacamu, belo sirahmu. Tupeh, wis saiki wis kelakon iso nyebrang segoran tumeka ana negaraku. Nanging kowe ora bakal kelakon jaluk baline Sinta. Prabu dosa muka. Aja salah tampa. Tekaku ana kene ora mung ligi bakal budidaya baline Nyai Dewi Sinta. Nanging ingkang luwih wigati ana kene Prabu Rama dadi utusane ngadil. Ya kuwi ngisas angkara murkane Prabu dosa muka. Ah! Rasa kakean badan. Mumpung saiki wis ketemu mungkari Rahwana Prama sing tumekane pati. Yen mangkono ayo tak ledeni to. Ah, kose mangkono dhisik. Sare, Gir, sare. Kencang, berkencang marut dayong. Daring apa ini? Bulun, sabun ngantos di pamegi. Romo badi gua adepi, bulun badi gua adepi Prabu Dosa Muka. Kose. Mangkau di sini ada semua kalian jeneng kita Romo Wijaya. Perang ya perang, gelut ya gelut. Nanging ojo kaya ngono mergaya ngene ya. Iki Prabu Dosa Muka Prabu Romo wis kelakon adep-adepan ketemu tegese ora suwe meneh bakal duwati perang gede. Nanging sareh. Aja ngawur. Aja banjur ampe-ampe awur. Kabeh kudu nganggo ditata lan nganggo tatanan. Ah, perang nganggo tatanan. Ah, ya tetep kudu nganggo merga gelem ora gelem iki bakal dadi perang gedhe. Apa meneh jeneng kita iku kabeh Nalendra dadi wis kudu ditata lan nganggo tatanan. Mancine babakan iki sesuk ana lakone dhewe ana sambunge. Inggih lajeng keparingipun pukulun rada kados pundi. Wis saiki ngene wae. Dasamu kalian Rama saiki padha bali dhisik. Kabeh supaya tata-tata ngene ndapuk Senopati. Senopati maksudku. Alon-alon. Nggih ya. Senopati. Lan tenono wahyaning wangsa kala sari kudu palwaga ya ing kono bakal dumadi perang gedhe, perang Wanara lawan Buta. Aku jebul iki mau. Truk mlayu, truk ngamen ah, wis yo. Kek bali kek tancep kayon. Wah, Pedro. Lho iki lho wonten dawuh ndara. Wah, kayak dicekel meneh. Nggih. Cekel meneh iki. Asa madangi dalan duk ngono paneng sak pucaking ukir marbak bang sumerat nang soroting surya megelan gulung gulung.
ning ajure. Gong ma guru gong so tetek kaya butula war bandriteng turang gesti rakata ingkang tuacola layu sepe malang kadak kodok we. Hontosin oi. Yo, Pak Dekarto Marmo iki. Piye karmu? Hontosin o. Woi, bayi wingi sore. Kena tak pring, gak becik, aja melu-melu perkara iki. Bayi apamu? Bayi semene gedene ngentekke dispenser pirang-pirang. Sik to, Hontosin iki cah utuh e. Nek pancen bener ya tak belani apa maneh Semar arep bangun pawiyatan iki tujuane apik. Kudu tak bantu titik. Kosok bali nih Kurawa ki senadyan pepundhenku neng nek malah gawe geger gawe ngono maksudku. Kudu tak wane nih nek perlu tak babati Wadyabala Kurawa lah dalah ngemping loro gencah pati we. Ora kena tak gawe becik kene marganing pati mulayup Pak D tak ladeni.
Waduh, mati aku. Wah, ayo, tangio, tangio. Waduh. Tut kocho. Iyo. Ayo. Wah. Wampun. Udah. Lor tenan aku. Udah. Kowe gaman. Hotel Dashmore. Tiba nih pusaka apa iki jenenge? Ya skui. Pangkas modal apa, Mas? Kurang mempan. Kecil dasmu. Put rambut gawe. Dono put, awas. Ayo.
ngerasa ngocal ke. Yuk Mas Putra lagi. Wae bocit sing cedak wae. Nah. Wis. Yeah.